estunipun kula mboten badhe tumut-tumut perkawis menika. Dengan piyambak. Samangke dipun bobot kemawon. Bobotipun Janaka kalian bobotipun Bresrawa menika awrat pundi kula nyuwun sewu. Nek mateni wong enem, kula nggaro. Oh. Pendhita nek kulinane main ya ngono kuwi. Mateni wong loro mboten apa-apa dipati nggih. Abimanyu pateni, Baladewa nek ngapusi pateni. Pun pokoke kabeh sing kira-kira ora manut karo wong Astina pateni. Nggih. Mengke mengkari turah wong loro sak donya ming kula karo sampeyan. Nah, mbungai. Ya nggih. Nggih, Kakang Durna nggih. Estunipun kula mboten badhe tumut-tumut perkawis menika. Jenenganipun menawi dipun traju kula menika ugi tiyang sepuh. Tur kula menika ugi ewuh hoyangipun badhe nemtokaken sinten ingkang badhe kula belani. Buresrawa menika anak kula piyambak. Janaka Sembadra menika ugi anak kula piyambak. Monggo samangke Janaka lan Wala Sembadra menika sampun peputra. Inggih menika menawi boten klentu tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambiwara. Anakipun Janaka kalian pun Wala Sembadra menika pinaringan nami inggih menika Raden Abimanyu. Mbok menawi ngaten nggih. Nggih, bapak menawi leres. Nah, monggo nembe kemawon mra dhateng Padang Hawa. Nuwun sewu, leres ngendikanipun Adipati Harya Sengkuni menawi babagan perkawis menika panci kedah dipun petang sampun ngantos sak mangke tuna tembe wingkingipun. Kula nyembanggaken Bapak Tuna. Kula pitados kalian Paduka Bapa ing Saka Lima. Piye Kakang? Miturut Kakang Penemban Durna, aku tak krungu penemumu piye? Nuwun sewu lho, Di. Nggih. Samunika dipun petang babakan anggenipun anak Prabu Baladewa menika nuwun sewu. Dipun tanting lair batosipun anggenipun ngrungkepi dhateng negari Ngastina. Liripun kados pundi? Anak Prabu Baladewa menika sampun saged dados pengayomanipun para Sata Kurawa, pengayomanipun negari Ngastina. Ateges anggenipun lenggah wonten negari Ngastina menika lair batin, boten kok lair tok. Ning batin ya tetep ngrungkepi negara Ngastina. Inggih. Mila menawi panjenenganipun menika ngrungkepi negari Ngastina, menika ateges Buresrawa menika ya dudu wong liya. Buresrawa menika ya kadang dhewe. Buresrawa menika ya rayi piyambak. Torta anak Prabu Baladewa menika dados putranipun Prabu Salya mengku garwa Dewi Erawati. Iki Bapak Durna leres. Nah, ateges Buresrawa menika rayi panjenengan piyambak. Nuwun sewu lho. Janaka menika ya rayi panjenengan piyambak. Samangke dipun bobot kemawon. Bobotipun Janaka kalian bobotipun Bresrawa menika awrat pundi kula nyuwun sewu. Bener kuwi Kakang. Ning sing dikon bobot mesti bakal bingung. Loh, mestine ora kena bingung Depatih. Nek kepengin rampungi perkara ya kudu milih salah siji, ngorbanke salah siji. Ning nek kabeh abot ora gelem ngorbanke salah siji, ora gelem milih salah siji, ya wis ora usah dadak nganggo perkara apa-apa. Buresrawa rabi ya kekarepmu, Janaka karo Siap Sembadra duwe anak ya mangsa bodho. Wis ngono wae rampung ora usah dadak mikir Buresrawa rabi karo Sembadra. Ning kene ditanting. Ngono? Abot sapa? Nek abot para Sembadra karo Janaka ya wis tegese kudu mentala karo Bresrawa. Nek anak Prabu Baladewa kuwi abot Bresrawa ya kudu mentala karo para Sembadra, kudu tegel karo Janaka, kudu tegel karo bocah sing lagi lair iki mau. Ya, aku matur. Kakang Durna ora kaya beniki lah. Tembungmu iso gawe rada padhang kahanan iki. Lumbunge ora metu wayangane padhang. Neng kota wis tenang-tenang pikir. Ngono ya Kakang. Monggo nggih, sakmenika dipun penggalih. Panjenengan awrat pundi? Menawi awrat ing rayi pun Janaka kaliyan Wala Sembadra, ayo bisa. Apa boten bisa? Dosa wernane apa? Nek panjenengan menika awrat dhateng sampeyan jaman-jaman yo kebuk dosa. Janaka karo Wala Sembadra. Sampeyan ngaten. Buresrawa menika dhateng Penawala. Oh. Tar panjenengan mawon nuwun sewu, mantu dosa iki wernane apa kula tak Oh, Anak Prabu Baladewa menika mboten sagah nganggo dosane Durna sing nganggo dosane Prabu Salya. Lho tenan kok. Lan niku dosane saka tatas kok inggih menika pun Raden ora bakal wisata. Dosa iki sing nak ayat kula iki. Kan ketemu wong ya ora tau ana sing takon dosa iki lawan ora tau. Lair terus sak kecamatan kantor ora. Pokoke anggere donya menika nganggo saban sing nganggo sarwa putih, sing sarwa putih. Amun nuwun sewu menika wonten gandeng jenengipun perkara wong niku dosa napa boten ora ngerti. Sing penting ora wong resik. Kula
tanggunge kula tanggunge kula tanggunge dosane mateni bocah kula tanggunge dosane megati wong omah kula tanggunge apa tanggunge ampun depan walu rombongan lampun nang depan walu mengke dosa kula ajeng kula dum-dum kali rombongan kula mboten kita nggih wah mboten tapi dadi saka lima kok kasih koyo ngoten kita ae wonge donas-donas menang-menang ning dosane wah sake kruk ketarane wong sing menang-menang tur dosane akeh rambutane brodol oh nanggre dibuka kok tengah iki kok iki dosane pirang-pirang jadi nggih cantre-cantre saka lima kathah sampun ngantos dados sedaya menika sak mangke gumantung Anak Prabu Baladewa kateng kemawon panjenengan boten saged putusi kula boten saged putusi Anak Prabu Durkana menapa malih ugi boten saged putusi sagedipun namung ngaturaken perkawis menika lah ingkang sampun nampi perkawis kedah saged mutusi perkara menika gumantung awrat dhateng pun Bresrawa menapa awrat dhateng pun Janaka nah Rusianipun napa Rusia niku lho sing kudu nanggung resiko resikonipun inggih menika menawi awrat para Sembadra berarti Durna kanggo berarti ateges bener Anak Prabu Baladewa menika boten lair batin wonten Garing Stina nek Anak Prabu Baladewa menika lair batin wonten Garing Stina oh tegesipun panjenengan dipun sampiri pakaryan ingkang awrat kemawon kula kinten sagah ngleksanani menika menawi lair batin nggih sigra-sigra yen permana banca sigra ngrakit nawang sesom Nalindra Bekmarwa sing sang Atri gumulung mangrempak Atri gumulung mangrempak ing wadya Kurdakura Kurdakura reka kiri-kiri jagat Patri jagat Pangestu waduh menawi caranipun mekaten kula menika persasat dipun pojokaken dhateng kawontenan lho semanggaken dhateng Paduka Kanjeng Prabangipun menggali perkawis menika nggih Yayi sampun ngantos kula menika dipun kinten setunggiling Nalindra ingkang boten cukup dhateng kesanggahan kula lan kewajiban kula minangka dados pamomonging para kadang-kadang kula Sata Kurawa ateges menawi Burisrawa samangke gagar widaranipun jawab kaliyan Wara Sembadra badhe dipun entengaken pejahipun Burisrawa menika kula nderek jalan. Kula dengan samangke sampun tetepaken sampun ngantos kedangon kula mapan wonten negaring Astina kula nyuwun pamit. Kula badhe jumujuk dhateng negaring Ndarawati. Yayi Prabu Ndarawati Wara Sembadra samangke menawi boten purun kula boyong wonten negaring Astina. Wah, nadan kadang-kadang kula piyambak rawe-rawe rantas malah-malah bakal kula mutung.
Wonten Jawa Kyai. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindhang. Gawah sami-sami. Rai boten saking Bawatuna, kula kinten Bawa Prabu Baladewa boten badhe sangkah nampi kewajiban menika. Oh, kula sampun ngertos. Estripun ana Prabu Pandura menika lagi mriki niki. Kula iso ngetingalaken kesakitan kula. Pitados sampeyan. Oh, nggih. Nadyan ana Ndrogo Winatara jaman nome gentur kamane. Ning nyatane kula walik peningale. Oh. Telu ngedeping paningal anak Prabu Baladewa lajeng paring pangandikan. Tresna Janaka ora menake para Sembadra sanak aturaken dosa. Rawe-rawe rantas manah putu. Oh, menika pergi saking nyembah menika. Kula panjang. Niku nganggo aji-aji apa? Kulhu balik. Kula balik menika menapa? Kula balik menika nggo malih paningale wong sing kudu dibalik paningale. Kula kok akeh wong sing manut karo sampeyan. Kula balik paningale. Ngoten nggih. Nggih, tapi sampeyan anut nyuwun karo kita. Kula kok dadi kula sakniki percaya karo sampeyan. Perkara napa? Aja kok menungso sing nglarik panjenengan. Lan iso nglarik panjenengan. Tak soto lho. Mboten Jawa Kyai, kesaken pujo. Boten. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindhang. Sami-sami. Mboten dados pramoja menika. Kados pundi? Ah, samangke saenipun gandeng anak Prabu Baladewa menika nembe paring pangandikan. Wong sing jeneng paring pangandikan menika iso tenan, iso goroh. Tegese iso tenan iso goroh. Iki mau nang kene ngene ya Dipate. Anak Prabu Baladewa saguh bakal megatake katresnane Janaka karo para Sembadra. Para Sembadra diboyong marang negara Ngastina, terus anake Sembadra sing jeneng Abimanyu mau dipateni. Nggih. Ning niku ora lagi omongan. Nggih, nggih. Sing jeneng wong ana omong-omongan iki iso ngapusi. Nggih. Mula aja nganti anak Prabu Baladewa menika ngapusi. Ah. Saenipun dipun ketamaken para Sata Kurawa dipun pandhekani Adipati Haryasenguni ing menika dadi cucuking ngajurit. Sampeyan iki nek ora goleke gawean kula ngapa ta? Aku dadi kula sing kudu dadi cucuke ngajurit. Kurawa niku nek karo sampeyan mesti manut kabeh. Oh, nggih. Kurawa dijawuhi supaya niti priksa anak Prabu Baladewa. Mengko nek anak Prabu Baladewa menika estu-estu sowanten negara Ndarawati megarke katresnane Janaka kalih para Sembadra sartane boyongipun Abimanyu. Nah, niku ateges Prabu Baladewa menika pantes dipun inggahaken wonten pepanggonan, dipun sembah kaping 1000, tegesipun netepi dhateng pangandikanipun. Nggih, nggih. Ning nok Ning nek. ning nek ora, Nggih. ateges anak Prabu Baladewa menika namung goroh. Wajibe wong goroh menika aja dinaik pangapura, rencak ning dalan.
Oh. Anak Prabu Baladewa Pateni. Weh lah. Sampeyan keliru mangsaku sore-sore kok wis mateni wong loro lho. Lho, kula niku kudune mateni wong 6. Nek mateni wong 6, ah kula nggaro. Oh. Pendhita nek kulinane main ya ngono kuwi. Mateni wong loro mboten apa-apa Dipati. Nggih. Abi manyu pateni, Baladewa nek ngapusi pateni. Pun pokoke kabeh sing kira-kira ora manut karo wong Astina pateni. Nggih. Mengke mengkari turah wong loro sak donya ming kula karo sampeyan. Nah, mbungai. Ya nggih. Nggih, Kakang Durna nggih. Nggih, Pamanarya. Wonten dawuh. Sata kula dipun pidhalaken sendika ngestaken dawuh mlapat tindakipun Kowe Prabu Mandura. Menawi ngantos Dura anggenipun badhe mejahi dhateng majanipun Sembadra, duwin boyong para Sembadra. Kula ora sudi negara Ngastina kanggonan nata Mandura. Oh nggih, ngestaken dawuh. Bondo tangane kerincung sikile. Bondo, bondo. Leboke Pak Kunjaran. Leboke, pokoke dibonto terus leboke. Nggih. Dewate, Pripun? sesuk kula nek pentas ora arep nggodolep, Depat. Burung apa-apa wis ayo. Ning niku janjane le seneng nek pun ngenten iki, mengko teng omah do nangis kabeh. Nggih. Mergo do ora duwe pemetu. Ah nggih. Nggih. Kartowarna wonten timbalan ing adhau budhana kang padha sibing sun kudurna daton kawula nun para matal pasilan nyun tambahi pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Kartowarna purna gatining pananggilan sanata sawetara kedaton jeluk saking dampar kula kedapit gambaran ganding kadheranken sangganing para mbanjeti manggung ketanggung Joko paloro ing sami ngampil upacaraning keprabon kawis tinggal saking Mandurawa tindaknya Sri Naranata katon gumebyar candrane